Isuk-isuk kekir kok koyo ngono meneh nang opo sih, Mbok? Yo. Kok glodekan wae Riko? Rika mimi susu ora? Mbe susune. Ya anteng rasa glodekan. Karena mentangi. Mentangi. Heeh. Lah wis ket mau tangi. Tak tawari Riko malah glodekan. Jagung sing anteng tak gaweke ya. Apa tepuk-tepuk. Tepluk-tepluk tangan nang apa wis tak gaweke dilit anteng. Ya, anteng. Ya, rasa tepuk-tepuk tangan, rasa goder-goderkan meneh anteng. Dzikir wae Allah, Allah, Allah iso pura. Allah, Allah. Jajal meneh sing seru. Allah, Allah, Allah. Nah, koyo ngono ra oh.